Kangsi sida merah jambu ora kok iso. Merah jambune sida ora. Merah jambu. Yo. Engko ayo selingat dintakke sik kok sampur ayo. Merah jambu bersama Manunggal Laras. Sugeng rawuh Kang Darsono calon manten anyar Kang Temben rawuh Pinara Kadine Manten Kayun. Yuk merah jambu. Yuk Kang Pur. Warsono warno duwe tadi tenda pisan didong edong wasik yo ibu-ibu bapak joget monggo wasik bu yo Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya kamu. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan wasik terbagi-bagi. wasik yuk Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. wasik ye yo Aku tetap setia sampai mati. yo Cintaku hanya kamu, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat hatiku. ya semuanya ayo bu ya ayo ibu semuanya bu yo Bang wedok yo asik yo Terima kasih. yo calon manten anyar sasinem Pak Sumono yo Aku berdandan hanya untuk kamu.
Saden piye Mbak Saden? hanya kamu Ayo selingane sih, ayo kusurane Pak Des ngono ning anu lali janjine, ayo langsung plak tublak tak tublak ayo. Ya, iku terus sampur, ya lali janjine. Ya tublak tuntak ayo. Kang Prienteng, yo sing di omah joget yo. Karo ibu-ibu yo. Heeh. Siap, oke. Wasik. Kang Jumadi, ayo. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe telepon buka siti jos tak gendong di kemana-mana ke aku yen tepedok pipimu pasti tak siwel hala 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 lali Pak Des ngono. Sumbeni acarane ngene lho, bengi Irul ngantek awan temu manten. Ngoten. Lah bengi lagi anu campur sari ngono lho. Nah. Mohon manut kula niki. Lah Irul kok napa? Ya. Nggih, manut. Neno nano jan-jan. Janjane kowe neng ati. Oi, joget Gelakatmu jajamu bilani tak gendong kemana-mana atiku sujono raga kowe tumpuan toliya matur sembah nuwun. Ngene iki lho 4,5 lho komplit. Ninggal das. Nggih matur suwun. Niki andum sampur sajengipun. Nggih, pangapunten. Nggih kentosan. Nggih, mangke katur panjenenganipun Pak Darsono calon manten anyar. Nggih, angka setunggal. Mangke sing toprak dhewe iki nyoto apa woto aku lali nek. Nyoto nggih, Pak Nyoto saking Kali Kangkung. Nggih. Mangke Pak Darsono, Pak Nyoto, Kang Didong, Mbah Sadin, Juragan Sawer, ndek meneng Gemporapan teh oke Mbah Sadin sik to, oh tesih. Nggih, dulur kula nang, nggih, karo Kang Ceplis. Ciloro 3 4 5 6. Nggih, monggo. Awakmu karo Kang Ceplis. Yo. Yuk, Cok, turuk. Monggo Kang Darsono, Juragan Sibel nyantai. Nggih. Kok calon manten anyar ya ini tahun ngarep
Mbak Sadin monggo mangke panjenenganipun Kang Darsono Pak Nyoto monggo Pak Sadin Kang Ceplis CS nah dulure lanang jangan adek kok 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 monggo Pak D Darsono monggo Mbak Sadin juragan sawer Mas Yono juragan tebu wakil gak apa-apa ya Kang Didong monggo monggo Pak Didong kantor Pak Paniman Pak Paiman monggo kok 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 monggo Pak Paiman jejer jejer nggih monggo Pak jenengan oh Mbak Sadin leh jantenan monggo lah nggih pun nah jejer mriku nah jejer wis tok jejer sik tok Yon Kang Yono juragan tebu ayo damen mau tebu ora nek nyeruk ae lho maksudku kayak bojoku ora melok nyeruk ae diangkrek monggo Kang Yono diwakili nggih mboten napa monggo lah wakilnya Pak Paniman juragannya pitik ya apa-apa kisuk ben urung gone Kang Darsono Kang Yono diwakilke dibawa kenek ayo seneng ngamungi ati kesiksa monggo gendengin apa terus tunggal apa sinten ndang tidak mriki momong iya napa riyen terus mundune momong kapilut momong jejer anake sapa ndang anak monggo mangke nggih mangke ngundang anak nggih medhunipun jejer monggo Kang Yono
Ugi sampun wonten sunan mangke jalane dulur lanang kula. Jauh jangan. Kapilut. Jalane apa kapilut? Kapilut mudang anak. Pangapunten ingkang sampun pikantuk sampun Kang Yono. Suwandak tak rabekno kowe kok. Kon rabi angel tak entono irul kok piye ayo kene Satremang lampai kula sawah sapa kendho catanowa atiku wis kapimo saeko bunga rasaku lamun bisa tak ketalang sliramu Dari mana datangnya cinta, dari mana
gede sampluk. Kang Darsono calon manten anyar gendengin apa? Nun? Rice. Ya rice. Ayo, ser, blek kececeng. Rice. Wes rice kok, ayo. Iya. Gelang saran. Nen latihan wah apik iki wis apik dhewe didong yo. Kok. Nek Pak Nyoto kulino noprak. Kok. Ayo Kang Darsono. Kimbolane Kang Karton digawa karo Kang Darsono. Kang Jembling. Woi. Yo. Rice. Bablasnya jangjute genduk kasmoro. Bungkus padak niku isi napa? Rombongane Kang Tomo klebak ora sasu kondur. Sadir lo maling. Bapak wis teko nyong kaget. Suwono Buku Kasmoro calon manten anyar masuk yen liwat aku kelingan buku kae buka ciwit-ciwitan neng kagak kepok
santai Mas Ingkek nggih, santai. Nggih bolo dhewe, mun santai. Iya, sampai engko esuk. Tak tunggoni wis sampai engko esuk. Santai ayo. Caketan sajroning ati datan murung saya marati aku kowe dadi garwa mraga eleng ning gubuk asmara. Ingkang sampun pikantuk dahar monggo daharien. Pak De Sungkono napa sunanipun? Jalukane jek siji dulur lanang nang ndimu. Oh gelo garape Samboyo. Ayo Samboyo. Ngadeg, Bu. Ndang dedet. Kang Ceplis rasa jungkir balik. Biasa ae. Sudah dahar monggo. Kang Tomo CS lagi kerja. Rasa susu kundur. Darien. Tak mamse darie, ayo. Sindene ben muni. Ya. Sing mat-matan sik kanggo ngiringi dahar. Ben gak keselek, dereng mriki pun gampang berkurien monggo. Lho nggih, mengki ngentasi Pak Bader. Nggih, monggo kersanipun darin para tamu undangan. Nggih, ayo sing mat-matan yo, ayo. Pak De Sungkono mbok menawi badhe bawa. Oh, gak Pak De Sungkono pun bar dahar kok. Nah, kangene ngati kok tibane. Monggo mriki.
Punyedok. Nggih, mangke mawon Pak Kasimun nggih. Giliran. Langgam. Dijogeti ngoten nggih. Lho, maksude nak langgam kan dijogeti dibesake ngoten, maksude ngoten ketawang. Nggih, leres. Kangen ati cetha apa ora engko? Nggih, cobi pelok nggih ngoten nika. Nggih, pelok. Ora cetha ya sebutahe muni ngene. Tak pinten, Mas? Kidung Srina keduren ora Pak? Tokas maran manise gugati monggo rung cairan monggo kabeh sinawanging netra sasi 6 bunderi kabeh lur tanggale ru genah kok monggo suwe balan tempe kanggo penyanyi irunge bangir gitu sekelingan sing ora temu arah mulih perut monggo darmaning rara ranti nuwun sewu Mbak Ranti stroke niki monggo solae kadya kas maran ora ana usada yen ra sira wong manes nimas manis nyata kang kas maran monggo langgamipun Pak De suwindusu welawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah
tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa tresno ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Sumanding ono ing